Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah itu kan suwayang mbek Said Hasan, Said Husain. Saking sayangnya itu angger ape sare, dua beliau ape sare digendong terus gamane cara Jawa iku uizukuma. Kowe tak jalukno reksanan mbek Allah karo muawwidate. Terus maca kula a'udzu birabbil falaq. Rabbil nas. Abdul bin Mas'ud nyuwun sewu ya manusa ya. Zaman iku dekne pikirane iku ra Quran iku donga tolak bala. Ngono dadi. Zaman iku lho tapi mergo ditakoki niku Quran. Ora rohku Nabi maca iku nak pas ndongani Sayyid Hasan Husain. Iku jimat iku ijazah iku gamane. Terus misalnya itu sampai Hamdani iki dilebokno kitab mujarrobat, dilebokno nek iku jimat. Repot kan? Bareng sahabat liya ngomplain Ibnu iku mono Quran, cuma kena dinggo. Nah, terus akhirnya lah kaya ngene iku lho, dadi yo tau debat kusir, Abdul Nasir mek kanca-kanca tau debat kusir. Dong ya. Ya mungkin naik. Ya kan ya ribet. Ya kaya kowe lho, misale kowe goblok, sing mulang ya goblok, sono kiai yo hati-hati ku jarene hati-hati ku bagian saka pinter, iku yo kliru kowe. Mbah Mun nate cerita kula, aku tau diloroi wong ngaji kok guyon wae, ngaji ku ora usah guyon. Jare Mbah Mun jawabe lucu. Ngaji nak rapati, soalnya guyon piye roh kitab wis wedi. Dadi ngaji kok nganti guyon berarti wis nguasai medan apa? Kowe latihan nyupir iso guyon gak Jo? Kowe nak nyupir wis sawi. Paham? Berarti sing guyon kira-kira mutu ndi kira-kira. Cara nguasai medane. Sing guyon nak nganggo ilmu iku. Lah tapi akhirnya jare bangun sing goblok lae mbok guyon bendarane pinter. Perkara kan apa? Ya repot kan. Kayak wong latihan omah-omah, pertama diamuk bojo ada wedine ra karo. Nek wis suwi tenang ae. Gak ngefek apa? Gak ngefek. Bojone ngamuk wis turu. Kok nek diamuk ngefek. Tinggal ngopi. Ini tanteni struk-e ra struk-struk. Gak wis ra ngefek. Ana wong diamuk bojone terus struk. Zaman gak ana kan wis suwi-suwi. Nak nganten anyar ya berobat tenan. Nah, ilmu itu kira-kira seperti itu. Konteks apa itu punya pengaruh besar. Nggih konteks apa itu mulane wong saleh iku kudu mbok dukung. Ora ngarah keliru wong saleh. Ya soal kadang kepleset yo menungso, tapi wong saleh ora ngarah keliru. Mulane Nabi nak muji wong saleh sondol langit. Misale ngaten, Nabi nate muji wong saleh sing nak guyu ku rada uraan. Nabi nyebut inna min khiyari ummati fi ma nabba'ani al malaul a'la. Kula nafal hadisin. Teng Ihya wonten, teng Khilyatul Auliya wonten. Inna min khiyari ummati fi ma nabba'ani al malaul a'la. Kauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Dadi sok mben umatku sing pilihan-pilihan sing top-top sing wali-wali nak guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Lah misale kula ngaji ini ndak entuk apa. Duwe ora penghormatan wis ngene, paling dicucup diwolak-walik malah ngel-ngel wong. Tapi nak kita guyu kan malaikat ya seneng. Bahak iku ridho mbek mulang sunah Rasul. Lho seneng mulang kitab Sayyid Muhammad. Nah, misalnya aku ngaji semeneng. Jare sing ngaji ku kurang ongkos tapi. Tapi nak ketok ceria kan kowe ora mikir nasibku. Nah, akhirnya ya ora mbok pikir tenan. Tapi gak masalah ya. Wis keramat ora mikir ya ora masalah. Jadi kiai ku sing ceria ben santrine ora mikir apa? Lah misale ki kiai wis meneng astagfirullah, mugi-mugi kula selamat. Ngaji kan sedilo astagfirullah, mugi-mugi kula selamat. Jare santri sing biasa utang jatuh tempo tapi. Kan orang akan berpikir sesuai cara dia ngalami apa kan? Nek sing biasa diamuk bojone berdiamuk tapi kok mulai. Orang akan menafsirkan tapi nak kiai guyon ceria kan aman apa?
Aman. Ya akhirnya ra dipikir tenan ya alhamdulillah. Dipikir pangeran. Terus mulane wong salat yo kudu seneng. Mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini salat. Salat yo kudu seneng. Kumpul kiai barokah. Ora yang kumpul kiai juga prospek gak seneng. Nah kumpul wong sugih seneng. Ayo yo ribet. Mulane kula buktekno kula kumpul jenengan seneng guyu. Aku yo ora roh prospekmu piye yo ora roh. Tapi Allah Ta'ala iku ngutus kowe nak kawul aku tenan ku seneng mbek kawul aku sing ngaji. Wa inna wa ta'ala yubahi bikum malaikata pangerane buang enggak. Jadi makhluk koyo kowe diduk-dukno pangeran ning malaikat. Malaikat kan gak tahu ngaji kuwait asas ya. Gak tahu blas eton ora tahu, ora tahu. Malaikat Israel pegane nyabuti nyawa. Malaikat wis ra kober menjogo neraka wis. Lah sing ngaji ya santri. Iku Allah Ta'ala nak ngendikan delok umat Muhammad, umat kekasih udah ngaji. Bakas napa Gusti? Bakas keagunganku. Bakas hukum-hukumku. Lah hebate napa Gusti? Iku ora roh aku, kowe akeh tunggale nyembahku, kowe ora swarga neraka ora. Iku ora roh aku. Oleh semangat nyembahku koyo ngono. Dane ana roh. Akhire malaikat dilu mergo di. Lha iku jenenge innallaha yubahi bikum malaikat. Allah bangga mbek kowe. Delok wong sing njaluk swarga aku, wahal ra'auni apa roh aku, wahal ra'aul jannah apa roh swarga. Mboten lho kondang ora roh wae. Semangat. Coba pertanyaan muga-muga terus. Jake iku paham ta ora mboten? Ora paham semangat iku. Ya ribet. Tak diterusno tok kono ya ribet. Gak ning riwayat ora ono ngono. Tapi iku bagian dari keanehan. Lho kaya aku guyu paham kan normal. Sing ora paham yo. Oh iku yubahi bikum malaikat. Oh bangga malaikat. Pangeran bangga. Wong sugih guyu wajar kan? Pejabat guyu. Iki dhuwit ra duwe. Mulai ora disambut sing wedok ngaji senenge ra karo. Alhamdulillah. Kok malaikat itu ya rada ruwet. Kadang-kadang malaikat ya rada ruwet. Tapi mboten malaikat sing akabirul malaikat. Sing malaikat biasa kadang ya ruwet. Sing mboten akabirul malaikat. Saya ulang lagi yang tidak akabirul malaikat yang kelas-kelasan ana papan atas. Hamalatul arsy malaikat papan terus bariku sapa-sapa. Ketuane malaikat Jibril. Sono malaikat awamul malaikah. Nah awamul malaikah iki sing rada drengki mbek kowe. Lho kula mboten guyon iki dawuh Imam Qurtubi, malaikat sing awam iki sing protes ketika ataj alufiha mayufsidu fiha sikutima. Nak malaikat iku mboten Jibril, mboten Mikail sing takok iku awamul malaikat. Kok santri sing doyan duwe, sing ra jelas lha iku awamu santri. Ora aku, misale ana ngritik, "Santri saiki kelakuane ngene iku ora aku ora mlebu, sing mlebu ya sing ngene-ngene ngono." Wah, saiki kiai saiki kedonyan iku aku ora mlebu, sing mlebu sing ngene-ngene iki. Dadi kabeh kok ana aturane, napa? Lah ya wa iz qala rabbuka lil malaikati inni la terus sing protes atas aliku hum awamul malaikah la akabiruhum iku malaikat awam. Gak mungkin iku Jibril. Malaikat Jibril duwe etika, gak mungkin Allah gawe keputusan mensomasi. Lu kan protes kan? Akhirnya mbek pangeran, wow, cara saiki digarap nih. Dites, iki jenenge sapa? Ya ora roh atau kenal Hamdani dibedhek iki jenenge sapa iki. Ya ora roh kan, iki mejobo iki kudus kan ora. Ditakoki mbek pangeran, ambiuni bi asma'i. Ya ora roh iki Gus Sigang iki jeneng kan ya ora roh malaikat. Lah ora tau mangan jeneng takoki iku jenenge opo? Ya ora iso. Akhire bareng ra iso ngakoni Gusti subhanaka la ilma lana illa manusa pinter. Penggaweane ge jeneng, penggaweane seneng dhuwit. Takoki iku apa dhuwit, ngerti. Iku apa ATM wah. Wah pinter terus manusa bangsa ngono niku wis. Malaikat kan gak tau nyekel ATM, takoki pangeran iki apa? Mboten ngertos iki apa? Lah nek Mikail yo ngerti senajan ora nyekel kan dekne sing berurusan rezeki. Mboten iki mboten guyon, kuwi tenanan. Dadi sing protes iku awamul malaika. Lah iku juga sing protes misalnya ngaji ngene iki terus ana wong ora paham, golek Hamdani ape nagih mlebu. Mlebu ora paham mau golek kancane ra niat ngaji. Ketika Allah Ta'ala nggih maklumat, sing ngaji bar Jumatan ning damaran kei rahmat kabeh. Sing protes yo malaikat sing jenis iki. Inna fihim rajulan khata. Iku ana wong sing tukang salah Gusti. Rono iku ora niat ngaji, golek kancane. Mosok keduman
Gak terima. Lah iki ora akabirul malaikat tak jamin. Akabirul malaikat iku terpelajar maksudnya iku oh rahmate pangeran jembar entuk ora Allah buen. Dunya aku ora kalong guys pokoke walhasil iku los. Ribet. Tapi malaikat sing jenis iki ku protes. Nah, akhirnya Allah dijawab humul qaum la yashqa bihim jalisu. Gak tetep tok kabeh. Wong ngaji iku kaum sing wong sing katut melok iku wis mesti entuk. Wis niate golek sandal lah. Mesti golek merek sing apik pe ditiru ora pe dijak. Cek suudon. Mosok jare Gus Pak golek sandal ape nyolong sing muni ape nyolong iku sapa? Suudon kok profesi. Tapi ku tetep lha ya malaikat yo ana sing jenis ngene iki. Komplain apa? Tenane Gusti, mosok wae. Lah iku ora akabirul malaika. Dadi sing protes. Enak kula riyen kan tersiksa. Oh malaikat itu terkenal rawani pengiran ki ana malaikat muni atas alu. Piye iki malaikat jenis piye to? Berhubung kula ya kecelok wong alim yo tak goleki dan tersiksa tak goleki ning kitab-kitab. Akhirnya ketemu. Sampean kan gak tahu tersiksa. Wis tenang. Paling takok, iki kasih atu apa? Rusak, Quran kena sampean ku wajo. Ora tahu tersiksa makna langsung takok apa? Kulo sering ditamu ngono. Gus ijazah iki. Ijazah mbahmu. Tapi alhamdulillah barokah ngomong ngamuk saya kira ono sing njaluk apa? Ijazah. Oh kiai pada ana dukun enak. Lah iya kan sakjane kan aku ya mau njupuk jope wong. Kaya aku kan wis kiai keramat apa-apa luweh-luweh. Mosok ana kiai dukun tak saingi kan yo sakit. Wis PPN dan jatah iku. Amin. Meskipun sing dukono curiga, wah ki mari jembar rezeki. Bareng wonge plengan. Kenapa plengan? Lah jenengan kok melarat. Wong njaluk ijazah yo kadang kurang ajar. Lho tenan kula nate maca kitab. Cerita teng kitab niki kisah nyata. Ana wong njaluk ijazah, tolak bala. Wong sing maca iki ra ngarah kena bala. Dijazah ini ceritane Sayyid Muhammad teng kitab Sayyid Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsil azim masyaallah hafizana bi masya Allah kana malam sa lam yakun wala haula wala quwwata hafal ya hafalan ya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsil azim masya Allah kana malam sa lam yakun wala haula wala quwwata illa billahil azim. Terus alamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Terus Allahumma na'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabatin anta akhidun binasiyat ya narofi ala siratim. Santri sing ijazah iki ya rada kurang ajar. Ibu santri bawa ngapa wis pokoke bangsa ngono iku lho. Kok itu mbahmu ora ngono. Santri ku plengaan mergo ngerti kiai niku pincang. Bar tiba. Dadi jal ijazah ora muni kok biltu iku nglirik. Lirik mergo kiai niku luka, sikile ku luka kaya bar tiba, bar kepleset. Batene lah nek iku hafizah nabi lha apa jenengan ngalami ngono kuwi. Dadi kowe ora usah dan ngijazah jalbur rezeki. Mesti wong iku plengaan. Kok gak ono alpat. Ya ora ono ninja. Kok anane ning meja surat tagihan. Wong kan yo ora ngandel. Iki kan tawaduk. Tawaduk. Singkat cerita iku si sapa? Ya kiai ini ngerti nak. Lha apa ke melengak-melengak. Akhirnya wongnya jujur niku. Ya kula kok kepikiran niku jare ijazah. Tolak balak kok jenengan dhewe bar kepleset. Jambe kiai ku ya lucu. Dina iki aku lali moto. Iya lah, dina iki aku lali. Akhirnya nggih ngoten. Akhirnya terkonfirmasi napa? Oh, nek cerita-cerita. Ya lah kadang ijazah ngono niku. Nah misalnya terus Hamdani terus ijazah ilmu laduni. Mesti wong laduni neng ndi. Lan aja gemane men dadi kiai ijazah laduni jalbur rezeki aja. Wong koyo klira-kliru dhuwit ra duwe ijazah ya sabar kan karuan iso nglakoni apa? Karuan iso napa? Kula niku ndek kanca niki kisah nyata. Kanca kula biasane nek dolan tengen kula niku ya bodho tanggal 10 tak mergo dekne kiai.
Suatu saat dolan nggon kula tanggal loro Sawal kan gak lazim kanca padha kiai ini dolan loro Sawal bene kan bukaane kiai kan sampai piro? Bodo kupat ya. Kiai sedengan kiai kula ya sak wulan misalkan itu kan ono ngono ki ono klasifikasine. Aduh. Nah kiai desa wis dina bar to. Pak sak kowe kurang piro? Setengah hari. Hah? Setengah hari. Nak kitab ning kene piro? Seminggu. Tapi kalau teng narukan tak syariatno, wis dina bar kudu. Ruwet. Lho kula sering bodo hari pertama bar dhuwur mara sawah. Ana wong ngarit-arit pedhus. Pokoke sing biasa ngarit syariatno bar dhuwur wis ngarit. Ben wong roh nak bodo ora penting. Sing penting ku kiai-kiai mergo duwe santri kuwi wong awam wis nikmati awammu. Nggih Gus cocok. Aduh dene kowe melok bodo barang lha opo. Walhasil iku dolan niku tanggal loro. Mau ape cerita? Ndekne yo kiai kurang pegawean, tanggal 1 Sawal iku ndekne yo kiai sak umur kula pancen kanca kula teng sarang cerita. Walhasil iku manso Ramadan summa atba'hu sitan min Syawal fa ka'anna ma somat dara kullah. Wes khotbah ya mesti ana sing masuk to dan Mas yo kiai pahpo ya mesti ana sing masuk kan. Walhasil ana wong sepuh lugu tanggal loro iku poso. Utun wong iku. Sowan kiai ini pas rokokan. Protes, Bet. Getun iki kula anut jenengan. Jebule jenengan ra kena ditut. Wah, dene eleng langsung sore ning nggonku. Kapok aku dalil iku. Tamang. Lah aku yo goblok lah opo dalil ngono barang iku lah opo. Ana sing masuk wong sepuh mau lho. Poso iya. Bareng sowan kene pas rokokan. Getun kula iki poso. Lah kok getun sepundi? Kula anut jenengan jule jenengan gak. Lan kula mulai ngiyai nganti saiki ra tau nerangno fadile poso Senin Kamis wis ra tau. Bahaya iku. Wah, kena santri elek-elek ngene iki ya. Komplain ribet to. Santri yo kadang nyuwun sewu yo rada kurang ajar dadi delok kok kiai ini iso nglakoni ta ora. Wes bariku dekne kuwapok. Saiki dalil didelok sik iso nglakoni ora. Terus akhirnya mendalil, kabeh nabi iku prilakune kok umume wong sing gampang-gampang wae padune ra iso apa. Padahal nabi ra tau kok umume wong mesti spesial lho. Enak wae. Ya dadi tak baleni nek. Jadi ning dinggon resiko santri iku tinggi. Ya mau, murid-murid Ibnu Abbas ndak semuanya iku kelas A. Ya ono sing nulis. Lah dulu itu kan ndak ada mushaf cetakan Kudus, Kemenang, cetakan UII atau cetakan iku. Setiap naskah ditulis sendiri-sendiri. Mulane Imam Syafi'i iku ora duwe kitab asline. Nggih, rongono. Imam Syafi'i mboten gadah kitab. Mau gadah kitab jenenge Al-Imla. Al-Imla iku sing akhire dadi kitab dadi Risalatus Syafi'i kabeh iku mau Amla alaina Syafi'i wa kadza. Amla iku ngemlakno. Mulane riyen zaman-zaman sekolah teng Kutsia, teng TBS napa teng pundi lah. Iku dhisik ana pelajaran apa? Imla. Dan kowe latihan nulis. Lah dhisik iku Imam Syafi'i di murid misale iki Imam Buaiti, iku Muzani, iku Rabi, murid. Iku sing papan atas, ana sing murid sing guring-guring gloyor-gloyor sithik. Nah. Yo gloyor akeh barang ora trimo sithik. Lah dadi Dawi Imam Syafi'i iku yo riwayate beda-beda. Kayak takrib Pak kitab Saubrit, takrib Pak kitab Cuwili. Ora Fathul Qorib rada gedhe nek Fathul Qorib takripe. Lu kitab Cuwili kok wa fi nuskhatin kadza, wa fi ba'din nusah. Iki gara-gara misalnya aku ngomong. Terus ini jenis Kang Ali, jenis Hamdani, jenis Hamdan kan beda-beda. Wabe nulis. Kabeh muni kola Gus Ba, ruwet kan? Bareng aku mati saya iso dikonver. Terus do buka praktek dhewe-dhewe. Ono mbejopo, ono sing ning prapatan. Ono sing ning jembatan, pokoke buka praktek apa ndi sing gelem nyiaikno kan. Sene masjid, ya tepak nek sene masjid. Nah, iki mulane dhisik naskah itu enggak bisa dihindari, apalagi zaman sahabat. Jadi ketika Abdul bin Abbas ngendikan fi mawasimil haji yo ditulis. Lah akhirnya apalane santri mau ya les alaikum junahun antum tawfat lam rabbikum fi mawasimil hajj. Wah ribet kan. Lah santri yo kaget. Lho piye kok ono ngono barang ngono kira-kira ngono. Kira-kira gambarane ngono. Akhirnya terkonfirmasi ternyata Ibnu Abbas nerangno tafsir, dekne dikira Quran. Dong ya. Nah, sesuk paham. Top.
Sesuai top. Wah amin boleh pokoknya top. Lah amin aja Arab-Arab donga iku wis kok wis ora usah amin. Ya dadi ben ngerti. Lah hadis-hadis Nabi nggih ngoten. Dawuh kiai nggih ngoten. Al-khamis al-maudhu' ka qiraatul khuzai. Sumalah maudhu' sekan wana. Suma karwana kena dinggo. Suma gunaka mongko nuli ing dalem kono-kono panggonan naun te werna hadisun ka keenam. Ya sebab kang nyerupane apa naun hadis al-mudrat ing hadis mudrat minal macane boten mudarat tapi mudrat. Mergo minal idrat ngene kitab-kitab Sayyid Muhammad. Wa wa utai iki kuma perkara zida kang den tawan mbahna apa mah fil qiraat ing dalam qiraat tapi ala wajib tafsiri ing atase demi tafsir. Ka qiraati sabnya Abi Waqqas walahu akhun au ukhtun ditambahi min ummin mergo sing min dzawil furud iku akhun ukhtun min ummin paham ya tapi sebetulnya di Quran kan ndak ada walahu akhun au ukhtun mboten enten min ummin lah to sinten saat Nabi Waqqas oleh maca ditambahi min nah itu sebetulnya tidak Quran tapi tafsir jeneng apa idrat itu memasukkan menyelipkan lain darani darjun idrat itu nglebokno paham ya nyisipno atau dilebokno nah tapi masalahnya kan santri akeh terus ora ono cetakan baku kalau sekarang kan mbok kiai salah bahkan saiki qiraah salah lah iku ora dadi Quran barokah master nggih barokah napa misalnya kan SD master kan nah akhire wati ini iku falahum ajrun ghairu mamnun mbok imam masjid muni wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr ya tetep ae ora ngandel mergo iku induke ora ngono lah aku bolak-balik ah ngarepe iku idza samsu kuwirat ujug-ujug kok fa idza jaati sokho kakek iki ora ngandel kan ngerti mbah iki wae tomatul kubra apa wae kan ono fa idza tomatul kubra ono fa idza jaatis wae sokho dipindah ning tomatul kubra kan yo ribet dadi dase idza samaun sakot ujug-ujug wa sahibati wa akhi wa bani ya ma yafirul mar'u min akhi wa ummi ngarepe ngono kok gurine. Lah iku saiki ku aman, mergo dianggap imame gliyeng ngono. Dadi nek dhisik ku gak aman, apa? Karena terus ditulis. Wah iki karo anyar ngono. Saiki ku mbok kiyaine pe gliyer wis aman apa? Aku sering gak makmum ning ndi. Ya contohnya Jan Kudus kan ahli Quran gak contohnya daerah-daerah kan suwering. Suwati ini wasitun wa ilal ladzina amanu wa tawassaw bil haqqi wa malah teng daerah kula iki kisah nyata ana dua hafid. Ya rada kurang penggawean dua hafid iki. Jelas kurang penggawean. Roh nak imame iku kapasitasnya pas-pasan. Misalnya Sak Hamdani kan pas-pasan. Jumatan itu kan disaksikan orang banyak kan ngene masjid gede. Wah engkek maca idza samaun sing angel idza samsu wirat. Kan bulet tuh. Ya Samsu aja dah, jangan. Tak kei 1 juta, nah bener yakin ya. Bener kan 1 juta ini malah mergawe perang dino. Idza syamsu apa? Wirat wa idzan nujumu terus. Jare caloro iki bar takbir Jumatan. Ditani lha kok terus meluntir. Mosok. Dadi wong loro ya ora mgang Jumatan. Akhire ora takbir sik. Tenan tok tengah meluntir lho tenan tok meluntir. Ya kan ana panike bareng kan sadar di mik disakjane wong akeh. Makmume kadang ana pernah guru, pernah sepuh. Lho ngimami itu kan ya kan gak mungkin ning daerah gak ana sing luwih apa? Sepuh utawa luwih alim utawa luwih berjasa wis panik. Kowe ngimami ngarepe wong sing ngutangi kowe wae nagas. Utawa masjide pinggir rumahmu. Kayak apa khotbah, bojomu krungu wis panik kan. Mergo ana wong sing roh elekmu kan. Dadi wong sing apik mbek bojo mbek keluarga. Lah iku saiki alhamdulillah barokah ana master itu enggak akan jadi apa-apa. Tapi kalau dulu karena enggak ada napa? Master itu ditulis Kang Hamdan. Paham Kang Ali? Lah akhirnya mau walahu akhun au ukhtun min ummin ditulis. Lah saiki gak iso mbok kowe nambahi min ummin mbok wong ngerti nek iku tafsir. Jadi saiki alhamdulillah baru kayak master nak imam meluntir cek melu sapa wis gak ngefek napa? Gak ngefek. Lah misalnya surat mukminun dhewe ya.
Iku kan ping pira sing kembarane misalnya di surat apa sing ala salati mukhafidun bulan wala ini misalnya Yasin men khamidun balik nah. Wa ida jami ladina ngono cek khamidun nah. Paling sing guri mau gremeng bare kapan bolak-balik. Yasin sing terkenal ngono sing balik khamidun. Pirang-pirang. Ya kan, tapi baru kayak master ngefek keliru itu enggak apa-apa. Dianggap kayak ini rondok no ae maksudnya. Makan pikiran apa? Wa qira'atu ibn Abbasin laisa alaikum junahun antabtahu fadlam mir rabbikum ditambahi fi mawasimil hajj ing dalam musim haji. Akhraja ngetona ing iki riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa qira'atu ibn Zubair wal takum minkum ummatu yatuna ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil ditambahi wa yasta'yuna billah ala ma asoba. Mesti kan spontan wali ya. Kowe bayangno misale kowe dadi wali. Wali itu kan gak seneng nek ana wong iku ngandalo ikhtiare. Tak baleni meneh. Wong nak wali mesti ra kepengin wong ngandalo napa? Ikhtiare. Akhire bar ngandani, "Cung kowe iku dadi umat sing apik." Apik ku piye? Yatuna ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil mungkin iki cerita. Spontane wali ya tapi kabeh iku yasta'yununa billah misalnya kan sebetulnya itu kan gawe etika kowe ikhtiar ya ikhtiar tapi aja lali njaluk pertolongane lah kan bahasa Arab kan basa Jawa kan enak bar maca Quran terus nerangnone basa dadi ra ngarah Quran ngono lah tapi ku padha wong Arabe yo akhirnya diterusno wa ista'inuna billah alama murid sing gloyor-gloyor kan tulis dong ya kira-kira dadi kowe aja takok mosok Quran iso dicampuri ngene kandhanan kok angel temen mungkin sing sinau takokno dong ya kira-kira konstruksine ngono anake kan Jawa misale wa yanhauna 'anil munkari terus ngene kan ya tapi cung ya aja lali njaluk pertolongan Allah kan gak arah dadi Quran basa Jawa cekek tapi masalah iki kan diwaca ning Arab terus dekne spontan nambahi bahasa dong ya mari lho Beb sandan mari lho Beb mari lho awar mboten mari lho ya dadi spontan lah ya wong nak wali mesti spontan iku kuwatir nak wong ku percaya ikhtiarnya mulane terus diwaca wal takum minkum matu terus tambahi wa asta'inuna billah alam asal mau murid sing gloyor-gloyor terus ditulis ora ono master kan enggak mau mengkonfirmasi kemana coba mau enggak ada apa kalau sekarang kan enggak berhubungan sama master mushaf ono master apa kan enggak ono kiai gloyor wah itu mesti zaman setoran ya wis ngono gobloke diterusno nganti dadi apa ya ora wong ya tau lali jare kancane ora mulai dhisik mondok ya wis ngono sering ngono ana kiai maca kitab salah. Santri kan husnudzon, ya jenenge wong ya tahu salah. Jare kadang ora wis mulai dhisik. Kena kanca rusak wae. Mulane akeh wong dadi kiai iku ngenteni tuwek wae. Nek kanca angkatane bar kabeh. Lan cara Mbah Mun kiai top iku kiai enom. Kok kancane jek uripe wani dadi. Nah kiai pede. Cara cah sarang ro Gus Pak kiai ya ora janggal. Jadi kiai ku ukuran top iku kena. Kancane sing roh kertune ora janggal. Nek kowe ngenteni wis tuwek. Kanca angkatan tek terus plengaan wah wis ora ono. Mosok mesti kiai ngenteni. Saksi kebodohane mati kabeh lagi dadi apa? Ya dadi kira-kira ngono. Ya dadi ditambahi wa asta'iruna billah alama masuk. Kala dawa sapa Amrun Imam Amr melane ngendikane fama adri akanat qiraatahu am fassara. Fama adri mongko ora ngerti ingsun akanat ana ta apa hadil qiraah iku qiraatahu wa awsani Ibnu Zubair utawa wasane Ibnu Abbas sesuai konteksnya am fassara utawa lagi nafsiri sapa Abdullah bin Zubair utawa Ibnu Abbas. Ini kan wonten Ibnu Zubair wonten Ibnu. Jadi murid-muridnya ngendikan saya tidak tahu apa gaya qiraah beliau begitu apa beliau sedang menafsirkan. Nah, setelah era modern terkonfirmasi bahwa semua itu hanya tafsir. Paham ya? Tapi zaman itu kan muridnya ragu. Mulane ngendikan fama adri akanat qiraatahu am fassar.
Ya macane nasab mau nggih akanat ana ta ana apa hadil qiraah iku qiraatahu minangka wacanane Abdul bin Zubair am fasara ta lagi nafsiri so Abdul bin kemudian saya tidak tahu. Ya kok mau lho contoh paling gampang Abdul bin Mas'ud ikuti Abdul bin Mas'ud kan cadalem di antara cadaleme Nabi kan jenenge Abdul bin Mas'ud. Beliau digelar sahibuna Ali Rasulillah. Jadi bagian beton apa? Sandal kan cadalem beliau kan masyhur ana Anas bin Malik, ana Abdul bin Mas'ud, ada Barirah yang putri itu, ada Mistah, ada banyak lah cadaleme Nabi. Cuma sing masyhur kan sing paling masyhur sama Anas sih. Tapi sebenarnya banyak. Oke, masyhur nyen romok sithik ya ribet kan nerangno kowe. Nah aku kok nyebut 5 ya iso pancen ngerti tenan. Cadaleme Nabi ku akeh. Ya ono sing putri ono sing ya kan enggak mungkin semuanya ditangani lelaki juga enggak mungkin semuanya ditangani apa perempuan. Lah iku kan kenangannya Abdul bin Mas'ud tiap Rasulullah kepanggil Said Hasan Husain itu di nyon sewu cara Jawa dipegang kepalane terus uizukuma ngene sekitar lindungi mbek iki. Nah, terus beliau ngira Muawidzatain itu donga perlindungan. Tolak bala. Sehingga beliau tidak menyertakan Muawidzatain di mushafnya. Bareng Gueger terkonfirmasi era Sayyidina Utsman masyhur kan beliau kan di Irak, hidupnya di Kufah, dipanggil oleh Utsman. Dipanggil oleh Ali. Nah, ketika dipanggil, kenapa kamu tidak menyertakan itu di mushaf Anda? Oh, kenangan saya begini-begini. Itu nama ta'awadha bihima Hasanan wa Husainan. Itu Nabi mentawudi Hasan dan Husain. Terus akhirnya diterangno banyak sahabat lah masyhur kok Sumarojaan. Kemudian beliau mencabut pendapatnya. Terus akhirnya, oh jebule Quran sing dienggo donga, ora kok donga yang tidak Quran. Paham ya? Akhirnya terkonfirmasi itu jebule Quran yang dipakai. Doa bukan doa yang tidak Quran. Berarti yo kabeh yo ono prosese. Terus kowe karek ngampal wong mbok semaan terus bathil iku kowe iku bocah kok ora karu-karuan. Ya kadang badi kadang ora maksud. Kena aku pengen mesti badi donya akhirat tak ijazahi nak gelem. Gelem ya? Kurun. Dewe bapak kula Kiai Nur Salim. Kena pengen semaan niku gak adol Quran. Iku sregep deres dadi kok nak diundang wong minangka genti tempat deres. Saya ora tau deres bareng dibayari 200.000 terus deres sedina. Berarti deresem krana order apa krana deres? Enggak iki ora ngenyek niat cerita. Lah tapi nak kowe deres terus pangeran mau oh Hamdani wingi deres ning Pondok Damaran, saiki deres ning Kaji sapa? Kan ngono tok. Pindah nggon apa? Tapi ora tau deres bareng diorder kok. Lah krana apa? Li ayi saen. Ya li saen azim. Mulane aku ngaji ngene iki seneng. Aku ngaji paling seneng ngaji ngene iki. Takoki santriku, bar subuh ngaji, bar dhuwur ngaji bar ngisa. Dadi nak kapan-kapan diundang wong, ning ngundang aku haram lho ya. Nak gak pernah sepuh haram gede. Ya. Iku kan terus pangeran bahak iku ngaji bedinane ya. Cuma pindah nggon. Lah kiai ra tau ngaji, bareng ono kaji sugih sing ngekeki iso nazim terus ngaji yo konangan le dul. Malaikat ora goblok yo konangan. Ada apa kok mau ngaji? Oh nak malaikate rada sentimen, kok semangat sekali. Perkara. Tobat yo. Wiridan anak ning omah gremeng. Wareng diundang istighosah wiridane puasa semangat. Lah kan mesti pertanyaane malaikat kan ya sing rada sentimen. Li aji saya, tapi tak jamin malaikat Jibril Mikail gak tak. Ati gede Jibril Mikail papan atas. Tapi nak kowe ning omah ya wiridan, talazzud billah. Wis ning omah ya wiridan ya Allah antal qadir, antal alim, al mukhit, ar-rabbus, syahid, fa'alul lima. Bar subuh yang malam pangeran subhanallah anta wa la ilaha illa anta rahman rahim maca. Suatu saat ana kaji sugih pindah omah kon maca asmaul husna ya macane jare pangeran ya hadza zakaroni fi baiti. Biasa eling ning omahe saiki eling ning fi baiti kaji ya normal ae penilaian. Tapi nak ra tau wiridan bar subuh turu ngopi rokokan mbek berita sepak bola. Berbulan-bulan bertahun-tahun kelakuane ngono. Suatu saat bareng orderan wiridan kok semangat. Tapi aku yakin, hakul yakin tetep dekne iku diganjar pangeran.
Cara aku ngregani sing order, mosok diorder gak semangat kan ya. Dadi rumangsaku ya ben halal iku malah kudu semangat. Mulai malah lucu kan. Wis dientuk saya nazim kok gak. Ya misale diutang tenan-tenan terus wiridan mbek angop. Ya apa sangop. Bariku kukur-kukur kan yo. Ngono sing yo mas sentimen kurangi amplope ala ribet. Mergo ora sesuai apa jenenge estimasi apa? Apa? Ekspektasi. Aduh ribet ya zaman akhir ribet. Iku dawuh Mbah Dolar yen ngijazahi Bapak. Nur nak kowe kepengin semaan niku ora pati kakean hisabe pangeran. Kowe iku sering deres. Tidak diundang wong mok genti. Nggo. Kayak kula kan jarang diundang wong. Nggih mboten purun. Haram kok nek ora pernah sepuh ngundang. Haram akbar. Ya karena gak dipilihan, kayak ngundang aku artinya aku ninggal ngaji ning pondokku. Wis jelas iku iki hukum permanen wis ora iso. Soale aku kiai nganggur, kayak ngundang ra apa-apa, sangka nganggur di pekerjaan. Mau ora kiai nganggur. Ya ngundang sing nganggur. Ngundang sing nganggur susah ya apa sih? Meskipun ra berkah itu kan. Tapi kan yo murah kan apa? Oh, 1 juta sewake dan. Wes akeh. 200 wis cukup. Sakake. Ikhlas. Ya wis ra usah. Kula jek eling dawuhe Mbah Mun ngijazahi kula ki ngoten. Wong iku nak ngaji mek santri sing tenanan. Mergo iku sing ikhlas. Lan kok kadang-kadang nek diundang pengajian iku pangeran rapate iskal. Wis niati mergawe lah nggo ngurmat santri jare Mbah. Cara kula njen ngoten, orang itu kan napa nggih? Kan yo lucu wae kan. Misale kira tau ngaji, bareng diundang wong sugih sing salam tempel gedhe ngaji semangat kan yo lucu wae. Jare malaikat sing langit kan guyu wae. Wingi ngaji mbek santrine wong apa ngop. Nanti santrine keturun mergo len rangno gak mutu. Bareng diundang kok semangat yo sound sisteme wae sing hadir. Pemenang sing hadir muslimat fatayat misalnya wah. Rada ribet iku malah. Ya maksudnya nak malaikat sing sentimen kan takok li ayi sae. Tapi nak Jibril Mikail aku tak jamin gak iso. Iku atine jembar maksudnya. Tenang awam. Tenang wis. Ati gede lah. Kula setuju mbek Imam Qurtubi. Kula mengko janggal. Imam Qurtubi tak koni top tenan. Maksudnya beliau kan ngerti lah malaikat Jibril itu malaikat sing enggak pernah memulai tanya sama Allah. Beliau bahkan yang enggak masuk akal pun angger Allah sing ngutus langsung. Saya beri contoh betapa Jibril itu malaikat yang luar biasa. Malaikat Jibril itu kangen sekali sama Rasulullah, kangen sekangen-kangennya. Dan beliau enggak terima Rasulullah diperlakukan seperti itu oleh kafir nawaku. Kuangan, sampai nangis. Cara boleh dibahasakan Nabi kuangan karena banyak masalah. Kemudian tidak dihibur oleh sinten Jibril. Jadi Nabi yo banget kangen nih, malaikat Jibril banget kangen. Tapi karena ini malaikat yang sangat beretika jenenge ketua. Matur ya ora wani, memulai ngendikan ya ora wani. Walhasil singkat cerita, malaikat Jibril rawuh ketika diutus Allah setelah 40 hari, wakila sampai berapa bulan sausé fataral wahyu, malaikat Jibril turun. Nabi senengnya bukan main karena pas iku amul hazan atau amul huzan. Ya sauni-uni mulai maca. Kula nak maca ping pindho nyen jarak, siji jagani nak kowe salah. Nomor loro ben kowe iku malian bil lughat, ben kowe iku rada di kekayaan apa? Lughat. Mulane aku nak maca amul huzan wa amul hazan. Kok Quran itu mengulang 2 kali. Minal husni fa huwa kadim sing sitok hazanan Allah. Jadi masdarnya di Quran dipakai 2 kali. Minal husni yang satu apa? Hazanan. Aku tak pikir dan aku ki profesional padakno ku. Ya nak maca kitab ping pindho biasa. Sing paling nyoro nek kadung kitabe harokatan. Wah, gak dipilihan aku. Lah nek harokatan nak maca babul hazan atau babul husni. Ya, si bebo pinter aja, tapi ya rada pinter tenan gitu. Akhirnya Jibril turun. Walhasil ditakoki Kanjeng Nabi. Ma yamna'uka anta zurona aktsara mimma tazurun. Kamane susahnya apa sih kamu sering-sering sini? Saya ini kan rindu banyak problem karena awal-awal Nabi dados Nabi kan banyak musuh, terus Sayyidah Khadijah wafat, Abu Thalib wafat kan rindunya Nabi kan pada malaikat Jibril. Masyhur malaikat Jibril, saya bisa apa? Kalau enggak ada tugas saya bisa apa? Akhirnya jadi asbabun nuzul wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina. Ya aku yo ora iso sonang-sonang medun ning bumi nek ora di
Itu. Lha iku kok cara awamul malaika. Gusti, kula kok tengok-tengoke teng mriki. Mboten enten SPJ ta napa jalan. Artinya gak mungkin bangsa protes iku akabirul ngono lho maksudnya. Dong ya. Jadi kabeh ku yo ana aturane. Mulane gara ana cerita malaikat kok rada sentimen. Tak jamin iku gak akabirul malaikat. Ya mau sing golongane mau. Mosok ono melok ngaji golek kancane bareng Allah maklumat semuanya dapat rahmat. Gusti, tenane. Inna fi rajulan khata'an iku wonten tiyang sing mriku. Mboten niat ngaji. Mriki HP-ne dibeto kancane adosi apa piye. Wis pokoke wonten niat apa? Masyhur terus Allah jawab, humul qaumu la yasqa bihim jalisu. Orang-orang ngaji gini itu satu komunitas yang siapapun ikut gak ngarah celaka. Wis niate hiburan lah. Wedi bojol lah. Timbang ning omah nganggur lah, serak karo-karuan. Lah niate kan ini kan ana sing niate bener. Timbang maca kitab kangelan, mendingan ngrungokno Gus Bak ora usah mikir. Ya ora kurang ajar kono. Aku yakin semua wong Islam seneng Quran, seneng tafsir. Timbang maca dhewe kangelan, burono aku kan brangkalno cara Jawa. Gayane takdim tapi praktek iku brangkalno. Aku roh kelakuanmu iku roh. Ya tapi aku kan kepengen niru akabirul malaikat. Jadi ya seraude pikiran ngono. Aku Gus Nudon wis pancen. Mergo kowe ngaji darane golek ilmu yo ora entuk-entuk. Jajal, ayo buktine apa nek bar golek terus entuk. Ayo bar ngaji iki tak waca, bar asar engko ayo sorogan. Bener sak lempir sak juta. Rong lempir 2 juta. Piye ta? Melok. Nak salah dendane 5 juta ayo. Ayo apa milih bar bubar biasa kok biasane? Bubar ya to? Ai ora wani to. Ora lah. Ngaji hiburane diantem ngono kan. Lho nak zaman aku ngaji Mbah Mun ro ngaji wae kon maca iso. Ya mergo nyenak ngaji tenan. Dewe Mbah Mun kena ngaji sinau sik. Dadi Mbah Mun maos iku kula wis iso. Manjane latihan. Kadang ngeken terusno. Lho kula mboten sombong riyen, satu kelas saja sing nyucup kula ono separuh kelas. Padahal kanca sak umur lho. Teng sarang kanca teng kelas. Gara-gara niku angger ken maca kon terusno. Sing sering mungkin maca niku kula. Ya pertama diseleksi, suwe-suwe akeh sing bulet terus akhire sing langganan kula kene. Akhirnya separuh dari mereka anggap kurang gurune. Kau sing maca terus kok. Padahal tak wawur mon kok. Ya tapi ngawure wong iso kan beda, Mek. Ya mau supir wis supir B2 untuk ngawur wis selamat. Kowe latihan hati-hati wae. Nyempet. Kaya wong sing ahli wiridan ngawur lah bener ya, apa? Kaya spesial Yasin ngono wis bener. Kok de konco spesial manakib. Wah iku cocokan. Ki manakib pun ndi iso. Ya 100.000 kene belah jadi larang. DP-ne 200.000. Nak kapal alang disusuli 2 juta. Waduh, ono manakib belah mek desa kok ono regane beda. Aduh ribet. Ya dadi paham ya. Terus niki cerita, kowe kudu yakin hakul yakin Quran yang ada di kita sing yang terbaik, mutawa. Nah, cerita-cerita ngene iki analisisnya koyo sing tak omongno mau. Sebetulnya Quran ndak pernah rubah dan tidak akan pernah rubah. Tapi jenenge murid tuh wong akeh, sebetulnya gurune niat ngendikan tafsir dilebokno. Kenapa ya? Karena dulu ndak ada Quran master, napa? Paham ya? Jadi Ibnu Abbas ngendikan fi mawasimil haji dikira Quran. Paham ya? Saat bin Abi Waqqas ngendikan min umben ya dikira Quran. Nah, itu akhirnya ditulis ning catatan kakine ning kitabe digawa mulai. Menawa ya diapalno nggo ngimami barang. Lah ya ribet kan terus muridnya koyo kowe-kowe kan terus ribet gak? Ribet. Nah, tapi akhirnya terkonfirmasi. Mulane ngendikane murid-muridnya fama adri akanat qiraatah am fassar. Akhraja ngetone hadis sapa Sa'id bin Mansur wa akhraja Ibnu Ambari wa jazama bi annahu tafsiran. Wa akhraja Hasan annahu kana yaqra'u wa imminkum ila wariduha. Wa imminkum ra'ana ta sira kabeh ila wariduha kecuali ngliwati neraka. Wis macane ngono Hasan Basri. Terus dekne ngendikan al-wurud
Ad-dukhul. Al-wurud te maknane wurud, ad-dukhul mlebu. Lah bolak-balik santri ini sing gloyor al-wurud ad-dukhul dilebokno. Dadi nak ngimami ya piye? Illa wariduha terus al-wurud. Ya kacau kan bisa. Mulane di murid goblok amit ruwet. Lagi-lagi masalahnya enggak ada master. Tapi nak saiki misalnya kayak ngaji kiai terus muni al-wurud ad-dukhul wa inta lughati kada wa fil kamus kada. Mbok kiai nen roecel kaya apa ke tenang ae tetep ora boleh-boleh ning Quran. Paham ya? Enake santri saiki kan ngono, tapi yo tetep wae akeh sing goblok masyaallah, amit tenan. Kudune pinter saiki. Kan perakatnya lebih lengkap. Kudune. Tapi kita ayo aja lah sakake. Gak usah nyanyi wong dhisik gak sopan no. Kayak kancaku. Kowe roh Gus babe aku goblok. Kena apa? Tawadhu. Mbah Munus pinter kok aku pinter, sangane kok gak sopan. Dan nyanyi guruku gak apik. Pak ya padune goblok itu udah nentok ya alasan oh. Tawadhu. Nanti saiki boyong ini dadi kiai. Niku nek ana masalah mesti telepon kula. Gus niki wonten masalah, Gus. Sakjane kula nggih saged jawab, tapi tangklet kersane kula tetep tawadhu. Ora ngajar. Padahal asline ora iso tenan, Den. Tapi mulai mondok nganti saiki 2 tahun nek ngaku goblok. Urung ta. Mbok kapan tak permalukan depan umum. Tapi kan yo haram mempermalukan orang kan. Tiap takok jek mengko dime ngono ta. Sakjane kula saged, Gus, tapi tetep langklet nggih jaga tawadhu kula. Saiki guys kiai ora usah tawadhu mboten, Gus, tawadhu hukum permanen. Cek santri kayak kiai jadi tetap kudu. Orang tahu ngakoni nak goblok orang tahu. Tahu apa mau coba muin, nona lafat raiso. Ya tak kok. Gus nonton sampai nonton lafat ngeten terus budi. Ini nonton terusan sakjane kulo nggih saged. Tapi kersane tetap tawadhu. Tak kerjane. Tapi nak ketemu aku yo nyucuk. Padahal kancaku sak kelas, yo nyucuk. Yo diolak-alik koyo nganggur ngono. Cek tawadhu, terus saya Gus terus nyucup ngono. So anane swarga ki ora sawon, neraka ae tawadhu. Ora lek Gus nek aku melok lah. Cuma engko kok guri-guri wae. Yo ono wong ngene wong akeh. Ribet. Qala Ibnul Ambari qauluhu al-wurud ad-dukhul tafsir minal Hasan sang Imam Hasan Al-Basri li makna wurud maring maknane wurud. Tapi wa ghala tolan salah fi tafsir sapa ba'dur ruwati sebagiane sing riwayatno murid-muride. Fal haqa mongko nglebokno al haqa maknane menu ilhaq ku napa menyertakan. Ya kudu sapa maknane ilhaq. Al haqa nyertakno apa? Madakno, tapi ning kene madakno gak pas. Menyertakan. Dadi ndekne iku salah kemudian lafaz itu disertakan di mushafnya apa? Nyusul apa? Nyisipno ya. Tapi ilhaq mana? Nak mulhaq ning bab nak sorab kan tidak sama dipaksakan sama. Kayak ning gone nahwu kan ngono. Misalnya lafaz yang sebetulnya tidak mudzakkar salim tapi dipaksakan sama. Misalnya ulhiqa wa babuhu ulhiqa wal ahluna ul wa alamuna iliyuna. Nah ning kene gak iso tapi manane padha nak seneng iki lho. Mane dielokno apa? Ah dielokno ya napa? Ah dadi al-wurud ad-dukhul terus wa ghala tolan salah fihi ing dalam iki sapa ba'dur wat bagian wat fa al-haqa mongko ngelokno sapa ba'dur wat hu ing lafat al-wurud ad-dukhul dielokno bi mushafihi ing mushafe wong iku. Fadzunna mongko nyangka sapa man wong jak kang teka samaan ba'dahu ba'da hadza annahu sak temne iki al-wurud ad-dukhul iku minal ayati saking la wa ta al-amrul haq. Ah maknane sing bener. Ora ya. Wa ta al-amrul isih lagi zaman ngaji. Iya. Ya pokoke kiai-kiai sarang kiai kudus kabeh padha namane. Seperti ini maknane wa ta al-amrul haq sak mestine mulai sarang apa al-amrul haq iku kadzalika annahu minal Qur'an. Bal huwa baluti al-wurud ad-dukhul tafsirun tafsir. Ya pinter lah wis. Tambihatun. Bon wis do pinter ya. Ini doa ana beb kersane rodok pinter beb. Bulat-bulat sithik ra apa-apa pancen zaman akhir. Pancen al-insan makhlul khata. Manusia. Ya ana kancaku salah bangga. Kowe salah kok bangga? Shadaqa Rasulullah. Al-insan makhlul khata. Ya mau ngawas hadis kedap lawak dirungokno mawon kersane untuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Haddatsani kowe kula waos mawon. Nggih kula sukani mukadimah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasib sampeyan dadi muridku, aku dadi gurumu sing ra jelas ngene iki padha ra jelas lah. Iku kabeh ditulis ning Allah Mahfuz. Mulane wong nggo ngilangi sombong ku gampang. Misale kowe alim. Ternyata alim Anda sudah direncanakan Tuhan. Jadi tidak ada hubungannya dengan ikhtiar Anda. Kowe didesain goblok ya ora usah nyesal, itu sesuai rencana Tuhan. Kiaimu ora usah nyesal. Dadi yo kliru. Soale ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala wahi yasir. Likaila ta'su 'ala ma fatakum wala tafrahu bima. Jadi guys ditulis di pangeran. Sampeyan nasib pemiku ngaji bahak bar zuhur terus ngajimu ya semua niat hiburan ra paham mesti tulis. Terus ya akhirnya ra paham tenan wong tulisane pancen ngono. Lah nek paham berarti melanggar rencana. Ya terus ditulis. Engkok suwe-suwe paham. Bar sekian tahun. Nah, terus bariku lali. Nah, iku sono. Nah, makanya kan ana wong Mu'tazilah. Iki cerita ini yang ngarang Sahih Muslim. Orang Qadariyah, orang Mu'tazilah itu gak terimane iku perilaku nek ditulis lalu kenapa disalahkan. Saya ulang lagi, nak kabeh wis ditulis ning qada qadar kenapa manusia terus jawab ahli sunnah. La faqifa bi ilmihi ta'ala. Lalu kalau ndak tahu bagaimana dengan ilmunya Allah Ta'ala? Masa Allah ilmunya terlambat. Masa misalnya Allah ngerti nak Hamdani iki gagal ngenteni terjadi kan lucu. Allah itu zat sing alimun bikulli syai' makana wa ma sayakun. Allah itu pasti tahu apa yang terjadi dan yang akan mosok ngenteni terjadine kan berarti Allah ilmunya terlambat. Maksudnya ngene lho kula warai, kowe iman mek qada qadar niati wae muji Allah Taala, muji nak ilmune Allah Taala iku makana wa ma sayakun. Paham ya? Clear nggih? Kowe ora usah mikir nasibmu. Lah nek kabeh kersane Allah kena apa aku dihisab. Kowe iku ora penting dihisab ora mlebu neraka ora penting. Neraka ya ora. Ya wis pokoke ora ya biasa wae kowe makhluk. Yang perlu kita pertimbangkan nek darane Allah ngertine sakwise terjadi berarti Allah iku ilmune terlambat. Kita gak ridho. Nek ana wong nyifati Allah ilmune iku terlambat. Makanya yang kita paksakan di hati kita qada qadar ibaratun an ilmihi ta'ala. Pokoke darane qada qadar Allah wis pirsa sedurunge apa iku jadi, wes iku wis paling gampang. Kowe ora usah mikir, anak kabeh ditulis kodok kodar aku goblok, aku diutang ra iso nyaur. Lah apa kok disalahno pangeran? Ora penting, kowe kabeh ora penting. Jenenge makhluk itu tetep ora penting. Sing penting ki bangga di pangeran sing ya'lamu kulla di pangeran sing pirsa apa yang akan terjadi. Masyhur debat-debat ahli sunnah wal jamaah. Ya, dados kodok kodar lebih analisis sebagai persane Allah Subhanahu wa taala. Walhasil pikiran Mu'tazilah dan Qadariyah yang salah tadi beredar di era tabi'in. Terus ngendikane tabi'in tadi fantolak tu ana wa Humaid bin Abdurrahman al-Khimyari hajaini au mu'tamiraini. Terus kita debat kemudian kita haji atau umrah. Faqulna laulakina ahadan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untuk melerai debat itu kita berjanji mau mencari sahabat ketika haji. Walhasil singkat cerita akhirnya ketemu Abdullah bin Umar. Ketemu mereka terus akhirnya saya tanya, ya, kula matur qad dhahara kibalana nasun yaqra'unal Qur'an wa yatafaqqarunal ilma. Wa dzakara min sya'nihim annahum yas'umuna an la qadara wa annal amra unufun. Abdullah bin Umar saya ini punya tonggo, punya komunitas yang sekarang cara berpikir bahwa qada qadar itu tidak ada. Bahwa sesuatu dimulai dari sekarang bukan sesuai rencana Tuhan. Apa dawai Abdullah bin Umar? Akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni. Kandhane ya wong-wong ngene iku imane rasa. Kudu iman mek qada qadar. Law anna li ahadi misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Wis wong ngono iku misale ngamali sundul langit lah ora bakal ditampa Allah nganti iman mek qada. Karena kalau kamu ndek iman mek qada qadar artine kowe darani ilmune Allah Taala ku terlambat. Paham ya? Wong kowe sing menungso wae ngerti nek caci cilik iku mbrangkang sik, bariku mlaku, bariku mlayu, bariku roh dhuwit, tua-tuwek roh rondo, kowe wae roh. Lah yo kowe menungso wae roh sing apik. Lah iya artine ngene lho.
Kowe tak warai dadi wali. Maksudnya iku kowe iman mbek qada qadar ora penting mikir manusa ora penting misalnya kalau begini kenapa ada hisab padahal kabeh ditulis qada qadar. Berarti kamu menyimpulkan ilmu Allah taala mbok padakno makhluk iku keliru. Kowe muji wae ning pangeran. Allah iku Rabbuna wa huwa ya'lamu kulla syai' alimun bima kana wa bima sayakun. Wis sing mbok puji ku pangeran wae. Kena ben parek pangeran. Parek pangeran wis wali iku gamono angel temen. Jadi kowe muji pangeran, kula nggih gak ada gejolak ngoten ya sama dengan sampean. Cuma aku iso nyelesekno kowe ora ngono wae. Lho setan yo bolak-balik ngridu kula, kalau semua dikodok-kodar kenapa orang kafir disiksa wong. Ya sembo ora penting makhluk. Sementing kang duwe pangeran sing ya alamu qabla kulli syai'. Duwe pangeran sing sedurunge terjadi wis pirsa. Keren, maksudnya duwe pangeran sing ngono iku keren, hebat. Timbang kowe bayangno pangeran pirsane setelah itu. Aku gak seneng di pangeran goblok. Lah iku kemenangane wong Islam ning gone Mulane Abdul bin Umar keras. Wong sing pikirane ngono iku kandhani. Mbok apik kaya apa ora ditampa pangeran hatta yu'mina bil qadar. Lah terus akhirnya guru-guru kita ngelebokno iman mbek qada qadar rukun Islam, rukun iman keberapa? 6. Jadi sebetulnya itu selain riwayat hadis itu konstruksi besar khairihi wa syarrihi minallah. Nah, terus akhirnya setelah logika yang dibangun Abdul bin Umar terus beliau ngriwayatno hadis al-Islam sak terusé terus akhirnya Nabi juga akhirnya ngendikan wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi. Ini penting ngaji ngeten iki penting supados jenengan ngerti bahwa wong brengkel ora zaman tok. Zaman sahabat itu ora rasane dibrengkeli tabiin. Padahal zaman periode emas sahabat kok menangi kanjeng Nabi yo dibrengkeli tabiin. Tenane bareng diterangno yo cara iku sekolah ning kene ra tak unggahno yakin. Ya jadi kena kepengen parang pangeran. Makhluk itu, makhluk ya makhluk kowe jenenge makhluk. Kowe aja geman kejanggalan khas makhluk iku ganggu kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Ya mau misale lah nek kabeh ditulis ning pangeran, lah lha apa ana hisab. Ora usah ngono kuwi ora penting. Sementing kowe berpikir Allah ya wajar ra. Ya sadune Allah pangeran ngerti apa wae sedurunge terjadi. Nek muni ngono kan luwih gampang, mergo sing mbok puji iku Allah. Paham ya? Wis ngono ae, wis pokoke kulillah tumadzarum fi khadimi al-abun wis pangeran, wis liyane buan. Penusang jempale karmu. Lha pancen ngono cara pangeran ngono, wis kadhepi donya kulillah wis Muhammad kowe iku muni Allah. Sumadzarhum fi khadihim darhum cara jombarno wae. Dar iku maknane barno ya. Kok kula ning ngaji diperintah pangeran ngaji wis kowe niat ikhlas ora ben ngono karo barmu. Paham ora ben. Ikhlas ora yo ben. Manfaat ora yo ben. Angel temen nerjemah darhum fi khadihim apa? Maksudnya wis wong wis kudu mlane akhire ana wiridan mau Allah, Allah, Allah maksudnya wis. Lha iku carane. Nggih, napa? Carane iman mbek napa? Qada qadar iku anggap ae ibaratun an ilmihi ta'ala fi makana wa fi ma sayakun. Sanggep ae qada qadar iku ngimani bahwa Allah taala iku pirsa apa sing terjadi, cek sing wis kliwat, cek sing ape terjadi. Dan iki carane iman ngikuti mazhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Mulane dawuh Mbah Mun niku suwani iman iku duwane aneh. Mergo Allah nglarang syarr. Misalnya Sayyidah Fatimah niku rak miskin. Saking miskine niku tangane ngapal. Niku bareng sering ngapal Sidina Ali ku sakake, ya Fatimah saiki bapakem iku untuk budak akeh, mbok kowe njaluk. Engko ben kowe tanganem gak ngapal. Sayyidah Fatimah ini ora seneng, ora kepengin mergo dekne zuhud banget. Akhire sowan Kanjeng Nabi, matur ya Rasulullah niki tangan kula ngapal ngeten-ngeten jenengan sukani budak di pembantu kersane tangan kula boten ngapal. Jawabe Nabi, "Kowe tak kei sing luwih apik timbang budak." Maca tasbih ping 33, maca tahmid ping 33, maca takbir ping niku luwih apik timbang kowe ndek budak. Fatimah ya nampa ya ora janggal. Mergo padha logika napa? Nubuwah. Cara kowe apa hubungane? Urip.
Apa? Dadi wong tapi harus dilatih, cocok ra cocok dilatih. Nggih cocok ra cocok napa? Cocok ra cocok napa? Dilatih. Sesuai kulino. Kados kula niku sesuai kulino. Iku logika napa? Logika napa? Nubuwah. Pas APK Budut. Bapak APK Budut sik guyon mek. Nggih guyon tenanan. Nggih terakhir dawuh wis ora usah susah, aku husnul khotimah, wis ora usah susah. Nggih perkara niki guyon. Enak malah mati jare ra urusan jare. Bar. Ape maksiat yo ora iso, ape taat wis ra dikon salat, penak. Ate wong nak mati kan maksiat wis ra iso, wis ora dikon salat, penak lah. Dadi nganggo ya kan wis ra kon salat kan penak kan. Ape maksiat wis ra iso, yo wis kare kegiatan. Pilihannya kan kemungkinannya ambek mungkar nangkir apa ambek malaikat Ridwan kan. Nah, silakan Anda bersekutu ambek sapa kan. Tapi nak makom-makom Sayyidina Ali, makom-makom niku mboten kena hisab. Terus niku mun dawuhe pangeran ulama itu nanti enggak kena hisab. Bukan karena ndak kena dosa mboten, karena unsur dia jadi saksi lebih kuat ketimbang unsur dia sebagai hamba Allah. Kula balen malih. Para nabi, para ulama, para wali itu nanti terlalu kuat menjadi dia syahid, unsur jadi saksi, ketimbang dia sebagai manusia. Kula baleni malih. Misalnya begini ya. Kalau sampean syahadat kan muni asyhadu. Asyhadu artinya apa? Saya bersaksi. Lah ulama yang lama berpikir anane ning donya mau nyekseni Allah. Misale nak SBY guyu, wajar guyu dadi presiden duwe akeh. Kaya Ruhin ra duwe dhuwit kok iso guyu. Berarti apik tenan pangeran. Wong sugih iso guyu. Terus misale ra wong ayu anake akeh wajar anake akeh. Kok elek ya kok anake akeh. Kok bojone ya kok gelem misale terus akhire eling Allah jane kekuasaane Allah. Lah wong ayu diperkosa. Ya bareng delok ning Afrika, Miss Universe Afrika diperkosa lho. Kok ana wong ngono sing merkosa dalirenge. Dojo ku anane-anane to. Cara perasaane wong Indonesia delok wong paling ayu ning Afrika kudu guyu. Wakil Miss Universe ke putih Afrika. Ben ayune nang ndi? Wis mau anane nyekseni tok. Lah nanti orang-orang alim yang lama hidupnya untuk nyekseni Allah iku ora dikei hisab. Bukan karena ndak punya dosa, dia lebih kuat sisi sebagai napa? Saksi. Lha iku sing disebut wa yaqulul asyhad haula illadzina kadzabu ala rabbihim. Sing Kanjeng Nabi nate maos terus nangis lho fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna wa napa haditha. Terus dimben nak ning mahsyar hen tak warai desain kiamat nak ning ora-ora mahsyar. Iku wong kabeh dihisab kecuali nabi sama wali-wali. Kenapa wali-wali ini tidak? Sebetulnya dia punya salah. Tapi sak urip-uripe lebih banyak bersaksi. Jadi malaikat apa ngisab yo bingung. Misalnya dekne maksiat yo, Gusti pancen kula menungso ini dalam tu nafsi salah kula ge kathah mek jenengan sepuro. Engko misale dekne taat yo ora ujub. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula. Kan malaikat bingung ngadepi ngene kan bingung. Pas taat ora ujub mau muni alhamdulillah alladzi hadana li hadza. Gusti barokah jenengan kula dadi apik, muga ora ono hidayah jenengan. Ora apik. Engko pas dekne salah langsung Robbi ini dalam tu nafsi. Jadi enggak ada alasan untuk dihisab. Karena dekne uripe dintekno nyekseni kekuasaane Allah mbek rahmate Allah. Lah niku jengben panitia kiamat. Dadi saksi. Bareng dadi saksi terus niki gambarane teng kitab-kitab mboten gawean kula. Terus wali-wali yang wali-wali biasa yang enggak alim, yang wali-wali kebanyakan ndak alim ini. Kon mlebu swarga, udkhul, masuk swarga. Lah pas ulama itu dindek mbek pangeran, kif. Kamu harus berhenti. Kenapa ya Allah? Kamu punya hak syafaat sama siapa saja yang mencintai Anda. Terus penyafaati. Aku lho ati tanglet lan jenengan Gus. Aku wedi ra iso bali mlebu ayo. Malah lara dalan. Ya nak rugen parek golane gampang. Lah nak aduh. Ampun ngoten Gus yo ora ngono daripada resiko. Daripada resiko ora iso napa? Ora iso balik ora roh dalane. Ya tapi itu nyata, menurut saya itu mungkin karena ulama lah yang bisa mencintakan ulang kepada Allah, yang bisa tahu logika Quran apa hadis.
Lho nggih to, nak wali kan biasanya mau ibadah, wiridan, parek pangeran. Tapi nak ulama mboten duwe perhitungan. Duwe napa perhitungan. Bahkan sampean tak ceritani. Ulama ku nak ngelola syahwate, iki syahwat tenan syahwate wong lanang ing wong wedok. Iku wae dadi alat taqarrube ila Allah. Misalnya contoh gampang gini, malah ini keling-eling. Misalnya kita sebagai kaum lelaki kan duwe syahwat. Nak sing islami kepengin wayah, kepengin poligami, kepengin jajal wong sing macem-macem. Iku sing islami kepengin wayah misalnya. Paling ndak itu menjadi alasan Anda untuk paling ndak wajar yo. Ning Islam diolehno wayah. Pancen wong lanang iku bojo sita ya kurang tenan. Tetep jadi Islami. Akhirnya kowe gak janggal mbek para nabi. Paham nggih? Tapi nak kowe ora ana imane, ora ana islami. Terus nyifati Nabi Muhammad jari hipersek koyo kasus yang barat-barat. Mulane nabi ku paling ra seneng mbek wong khawarit. Wong khawarit iku ora mlebu ning dadane. Wong teng tenggorokan wae ra liwat, meneh dodo. Yamrukuna minaddin murukas zahmi minar romiyah. Mereka keluar dari Islam kayak keluar anak panah sangka napa busur. Kenapa mereka baca Quran kok tidak iman? Padahal mereka baca hadis. Karena mengukur kebenaran itu dengan akal. Mengukur kebenaran itu dengan apa? Akal. Lha iku repot. Misalnya yang kasus nyata sing mboten kira-kira sing kula nate roh dhewe teng hadis sahih. Nabi ketika perang Hunain, dia perang Nawa Hunain itu untuk ghanimah banyak. Ghanimah banyak itu yang baru Islam 1 bulan, setengah bulan, bahkan ada yang Islam 2 hari, bahkan ada yang Islam belum sholat. Mergo Islam saat itu juga. Dikei wedhus ana sing 100, ana sing 200. Orang-orang Ansor yang rumat Nabi zaman diusir dari Mekah. Paham nggih sing itu gak dikei apa-apa mbek Nabi. Orang Ansor karena imannya kuat tidak protes. Biasa. Tapi ada orang faja'a rajulun ghairul ainen mripate cekung mendelik rambutnya keriting kan sepurane ning sifat itu memang ono sifat ono keriting. Aku ya ora roh. Kenapa anggere wong nakal ning hadis iku jajal nggih sifate napa? Keriting. Terus iki wong nakal nggih saya itu ndak tahu sirinya apa ndak tahu. Ghairul ainen. Terus bilang begini. I'dil ya Muhammad. Mat kowe nak dadi wong sing adil. Nabi masih sempat guyon ya masih ndak nanggapi. Wa may ya'dilu idzalam akun adil. Nak aku ora adil sak donya sing adil sapa? Orang itu masih ngomong. Inna hadza atiyatun lam yuksad bihi wajhu. Iki ku peparing sing ora niat golek ridane Allah. Kowe ora adil. Iya nyebut kata Allah, nyebut kata ikhlas. Sekali ada sahabat kalau di hadis itu Khalid bin Walid dia tersinggung bilang da'ni adrib unuqah. Mbok kula beri izin untuk menggal orang ini. Kata Nabi jangan. Setelah itu orang itu balik kanan gitu mire nggih, bareng mire kata Nabi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din murukas sahmi minar ramiyah. Iki sok ben akeh wong sing iso ngaji turunane wong saleh-saleh tapi ora islami blas. Mergo saking saleh malah janggal ambek agamane Allah Subhanahu wa taala. Mulane rata-rata kiai ngalim-ngalim ora pati seneng khusuk nemen-nemen bahaya. Khawarit jenenge napa? Khawarit. Mergo logika nubuwah ngeten. Saiki tak bedhek ini jawab tenan. Iki masalah urusan sekali sampean khawarit itu neraka tenan. Misale Ruhin nderekno ngaji kula mulai kula kontrakan. Mulai kula kontrakan cek wong 20 iki ya iki cah kriting pun nderek. Paham gitu misale. Terus ngaji wis nganti saiki cek ngaji. Menawa nganti mati. Nah terus Mustafa misale ngaji lagi 2 dina, 3 dina. Oh, Nabi itu kadang pakai logika nubuwah. Nak sing imane wis suwi berarti loyale krana iman, ra perlu diservis duniawi. Tapi nak sing imane anyaran perlu diservis duniawi. Sehingga Nabi ngendikan iki tak kei ata'allafuhum alal Islam. Ben dekne melihat Nabi Islam itu baik mergo lumo. Tapi nak imane wong Ansor sing wis kawak-kawak iku imane wis mantep. Dadi ora perlu diservis. Itu logika napa? Logika napa? Nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Tapi logikane tiyang wau sing ghairul ainen wau sing tiyang khawarit gak ngono. Angger sing suwi kudu entuk akeh. Lha iki gobloke khawarit, goblok-blok ora ro agama blas. Dekne mikir adil pokoke ngene, nek sing perange tenanan Islami suwi kudu entuk akeh, sing Islami anyaran kudu entuk sithik.
Lah lucune keadilan ini sing dadi pikirane LSM saiki wong sak donya cara berpikir ngono saiki. Lah iku keliru, cara nubuah keliru. Kelirune ngene. Nek wis Islame suwi, kudune ikhlase wis suwi, ora usah mbok batalno mbek mbok kei dhuwit. Iku logika nubuah. Nggih niki logika kula baleni. Wong Ansor ngrumat Nabi wis suwi, imane wis suwi, kontribusine wis ya wis keben ben tadi tabungane ning akhirat. Jangan pernah dilatih dikompensasikan dengan uang. Ben terlatih ikhlas. Jadi Nabi nangke wong Ansor malah pikirannya kuatir batal lo ngamale. Tapi orang Khawarij cara berpikir gak ngono nak sing suwi tambah paling Lalu lucune kita sing mukmin lah sering berpikir koyo Khawarij. Ya ku paling bahaya. Ya kudu ulama sing kecangkeman ngeten iki kudu ulama ngomong terus ben wong memungkinkan logika nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Mulane kudu tobat sing ngaji kula teng mriki kudu tobat. Wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak le, contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat. Urung iso mlaku mbok rumat. Disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojomu mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah. Lho tekan mergawe gagal-gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu tidak pernah kecewa mbek anak. Anane mau kepen ngekeki tok. Ya anane kepen ngekeki tok. Coba sekarang saiki anake wis umur 40 tahun terus mapan. Mapan mulai ngekeki dhuwit wong tuane dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret terus abokei, jajal tes ya. Maret terus abokei, engkok terus biasanya dikei kok ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Itu nyata apa ndak? Ndak sampean jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali di servis. Bulan ketiga anaknya mau tomak. Ya orangnya aja jawab apa? Ya orang. Lah itu Nabi tidak ingin orang Ansor menjadi bermental tomak. Berarti kecerdasannya Nabi mbek Khawarij adoh napa adoh? Adoh sekali. Misalnya aku kancanan Mustafa mulai melarat kancanan. Nganti saiki misale ra iso ngekeki aku, misale. Ya ora usah guyu biasa wae misale. Misale, wong kan melarat permanen to misale. Misale. Terus suatu saat ngekeki aku, nak cara aku musibah. Takut saya tomak. Wong dhisik ora tau ngekeki aku ya aku wis seneng kok saiki ngekeki barang. Jangan-jangan kok senengku krana ndekne ngekeki. Kan malah bahaya. Lha iku nak ulama ngerti tenan. Mulane sekali aku dikeki Mustafa tak anggap utang ngono ae. Tak sahur kapan-kapan namun sebuah menika. Lah tapi sing biasa ngekeki ya keben ra usah diservis biasa ben latihan ikhlas. Lah itu logika nubuwah. Logika nang Khawarij ora sing berjuang akeh ya kudu entuk akeh. Lho berarti berlatih nglatih wong Islam berkompensasi mbek materi. Wong jare jihad temle ilahi kalimatillah saiki latihan mbok kompensasi. Waktu gale wong tuwa biasa ngrumat anak pertama ikhlas piye meneh anak. Bareng wis tuwa kulino diservis. Ambek wong tua kok ngono, padahal geknane tak kei terus kok saiki lali. Lho zaman rung dikei malah ora ngono cara berpikir. Cek gampang ya manusa rubah justru setelah diberi. Lha iku manusa. Wa kanal insanu zaluman jahula. Cek goblok. Lah mesti nek esuk nikmat ku tambah apik iki ora tambah elek. Kowe tahu belajar ilmu ngono. Lha iku bedane ulama ambek ora paham. Amalane penting ngaji be ulama penting karena apa Nabi gedhe wong Khawarij. Wong Khawarij iku sing ngukur keadilan mbek kecerdasane manusa ora ana bau nubuwah. Peristiwa itu berlalu. Ketika era Abu Bakar tenan. Ahlu Badrin iku Kanjeng Nabi nak muji Ahlu Badrin sundul langit. Sampai Ahlu Badrin didhawuhi Allah ikmalu masyitum faqad ghafartu lakum. Wis kelakuan piye wae mesti disepuro pangeran. Mergo saking pentingnya peristiwa napa Badar. Iku ambek Abu Bakar iku Ahlu Badrin misalnya dadi satpam, mbok dadi bupati, mbok gubernur, iku gajine padha mbek wong Islam anyaran-anyaran iku. Diprotes mbek Umar, ya Abu Bakrin ini ndak adil. Wong sing prestasine koyo ngono dilem Nabi kok gajine padha mbek wong Islam rong dina. Jare Abu Bakar jawabena, ya Umar fadluhum indallah. Fadole mereka iku indallah, keutamaane mereka kok sing gaji pangeran, tapi ki ning donya jabatane padha, gajine padha. Paham ya?
Jabatane padha, gajine padha. Mulane kula suwun sing ngrasa alim niku nggih nganggep iki ning donya. Mulane kula niku alhamdulillah mboten nate bakas jenengan hormat kula napa mboten, nyervis kula napa mboten nate terlintas teng ati kula. Nek pancen aku ngalim tenan, lanang tenan ya fadli indallah. Engko gajananku ning pangeran. Paham nggih? Fa ajruhu 'ala Allah. In ajriya illa 'ala Allah. Nek teng Yasin apa illa 'alal ladzi fatarani. Ya sudah, donya aku selit apa nggih selilit mawon. Lah soal kadang, tapi kadang wong alim untuk salam templek 1 juta, lah tukul untuk salam templek 1 juta bolak-balik. Paham nggih? Lho nek soal kadang untuk salam templek akeh ora wong alim tok, lah tukul untuk salam templek pirang-pirang. Artis-artis untuk salam. Tapi anggap sepele, jangan pernah semua yang kita dapatkan dikompensasikan dengan dunia. Ya. Kalau baleni malih iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing lama heroik menjadi tomak karena diservis Kanjeng Nabi. Mun anjenan buktekno njing ben nak pun dadi roh rasane dadi wong tuwa. Sampeyan duwe anak mbok rumat nganti umur 40 tahun, mergawe mbok modali lho bareng wis mapan mulai ngekeki kowe. Januari mbok kei 1 juta, Februari 1 juta, Maret aja kei. Engko wong tua mak terus. Lali aku saiki katut bojone. Lho zaman dekne nyubsidi kira tau ngeluh, padahal kelangan duit. Lho iki sekedar gak dikei kan gak ono sing kalong kan? Lho sekedar gak diberi kan gak ada yang kalong kan? Kok wis protes padahal zaman kalong duit. Gak protes iku menungso. Sifat heroik itu mudah batal nak dilatih tomak. Paham mulane sampean kudu ngaji. Iku pentinge ngaji. Ben sampean ora duwe logika khawarit, gak di logika apa? Wong Kanjeng Nabi do mong ikdil ya Muhammad, mat kowe sing adil. Nabi cek sempat guyon. Nah aku ora adil ning donya sing adil sapa? Ya ya mat wong sakmono iki perange luwih suwi imane ora mbok kae iku sing Islam anyaran mbok kae. Nabi ya sempat ngendikan itu tadi. Aku percaya mbek imane wong Ansor. Ada uhum ila imanihim. Mulane ra usah tak kae. Tapi nek iki wong-wong Islam anyaran ata'allafuhum alal Islam. Nah, mulane terus ning zakat dilebokno wal muallafati. Lah nek nganggo logika ngono wong tukang masak ra entuk akeh. Kula nu duwe guru, duwe bapak. Mbah Mun nak dituamu yo dihormat tenanan. Bapak nak ditamu dihormat tenanan. Lah nek logika ngono, kok enak tamu ra melok masak, melok mangan, ajur kabeh ajur. Lho nggih to kalau pakai logika khawarit kan? Paham ya? Lho iya to, saiki sing paling kangelan masak cah dalem apa tamu wis jawab ae. Cah dalem. Sing kangelan nganti bludhu sapa? Tamu lagi teko karek mangan. Kok gak melok ngresiki pisan. Kan kula khawarit kurang ajar kowe sama melok masak ora melok ngresiki. Ya ora edan kabeh to. Lah kira-kira nak khawarit urip logikane ngono iku. Paham ya? Lah sesuk bojo mbok kumpuli ra gelem, ora melok dayu malah ngrusak. Repot malah aku. Ora melok gawe luluran, ora melok apa, melok napa? Ngrusak. Malah repot. Paham ya eling-eling ya. Dadi pentingnya ngaji ngoten. Dadi lama kenapa wali-wali songo itu kayak begitu? Iku logika nubuwah. Lah saiki wong-wong Islam piyambak katut LSM, nganggo logika khawarij. Logika khawarij ngoten niku, misale wong wis tau presiden niku sawangane kudu presiden. Nah cara kula malah tak walik, justru saya anake presiden niku ora usah ambisi dadi presiden, wis tau nek mati. Lah sekarang misalnya ya, orang yang sempat jabat presiden sama-sama pahlawan. Kan wis enak, sararane presiden tetep enak lah, jabat nang istana difasilitasi negara. Tapi yang lawan Belanda, Jepang yang terus mati ra sempat jadi presiden. Iku ora tau untung. Kudune anake luwih berhak. Nah, tapi kan nek muni berhak yo keliru. Wong sing ngene iku ora bapakmu tok. Pirang. Tapi luwih keliru sing wis anake presiden terus ngrasa berhak dadi presiden mergo bapake. Kudune kan bapake wis entuk, anake ra usah kan kudune ngono. Lah logika itu sama-sama mungkin. Sing presiden anake presiden ae mergo sing wis bapake presiden dadi pengalaman. Tapi logika juga bisa dibalik. Yang ndak anaknya presiden gentenan. Paham ya? Kalau pakai logika kan bisa diwalik-walik kan? Tapi kalau pakai nubuah ndak begitu. Sing paling maslahat kanggo langsungi agamane Allah endi? Lah iku nubuah. Jadi pikiran tadi ditinggalkan semua endi sing paling maslahat li ilahi kalimatillah. Ya ternyata tadi Nabi di perhitungan wong Ansor biasa heroik, biasa pahlawan. Ora usah dibatalno dadi mental tomak. Mulane wong Ansor gak dikei.
Paham ya? Wong Ansor mboten napa? Dikai. Lha iku paling angel ning gone hukum Islam. Karena kita ngelola santri lah sing ijek koyo khawarit ya pirang-pirang. Tapi orang anti khawarit sing kafir guys. Ya khawarit sing ngoten niku wae sing ya sing sedengan lah, sing sedengan sing. Angel tapi angel. Wa yujiru kulman utai sapa biadi kang iku ana ing tangane man malakutu kulise utawi kerajaane saben-saben siji meku kusen wa ta uta ta lul balawati korona balawa. Wa teman yujiru iku nyelametna sapa man wala yujaru lan ora perlu diselametna sapa ali ngatasé man. Maknane yahmi tegese ingkang jaga sapa Allah lan ora perlu den jaga sapa ali ngatasé Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Saya kulo napa saya kulo nalillah. Saya kuluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu ta iku Allah. Nak lillahi uta iku kabeh lillah. Wa fi qiraatin lillah bilamil jarin. Maksudnya sing ngangge qiraah asabah niku namung sing kedua terakhir nggih. Saya kuluna lillah, kalau saya kuluna lillah. Mboten sing awal napa? Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Saya kuluna napa? Lillah. Nah niku semua sabah baca lillah, tapi yang kedua terakhir nggih. Yang kedua napa? Terakhir. Fil maudhi'aini niku wonten sing saya kuluna wa hu ana sing ya saya kuluna napa? Lillah. Jadi sabahnya hanya yang di dua terakhir. Nadzoron krana ningali ilanu ana maning sak temene makna iku man wong lahu kang tetep kediman mau te perkara dikira kang disebut apa mah. Kul ngucap sira Muhammad fa'ana tusharun. Fa'ana moko hale kaya apa tusharuna den sihir sira kabeh. Tuhdauna tegese den bodoni sira kabeh wa tusrafuna lan den inggono sira kabeh anil haqqi sanging hak. Rupane ibadatillah nyembah Allah te wa halusindawa. Kaifa hale kaya apa tu khayalu den khayalna lakum kedhi sira kabeh apa annahu. Sak temene ibadah utawa nyembah ning Allah iku batilun iku dadi barang batil. Bal atainahum balena kana ingsun ing wong akeh bil haqi lan barang hak bisidki tegese barang hak. Wa inahum lan tak temne wong akeh ulaka dipuna tine goro kabeh fi nafsihi ing dalam nafekno ning Allah taala. Fi nafsihi ing dalam nafekno ning Allah taala. Di kula suwun nggih jenengan ngaji kula niati ngangge logika nubuwah. Mriki kula mboten sombong niki kita hadis bi nikmah. Kula maos hadis niku kathah sanget. Kula nu maca hadis kathah ora kok gagah-gagahan ben diarani alim mboten. Kula ndek kepentingan ben lebih sering ngerti logika nubuwah nggih, ben lebih sering ngerti logika napa? Nubuwah. Karena otak kita ini wis tercampuri mbek yang sering kita lihat. Tapi nek sering maca hadis terus ribuan kan sesuai ngerti, terpola dengan logika napa? Logika napa? Nubuwah. Misalnya ngeten contoh gampang ya, ini yang tidak kita duga. Kanjeng Nabi itu ya manusia nggih, butuh makan. Pas badhe mucal teng masjid Nabi itu didhawuhi Aisyah bahwa masih ada sampil kambing untuk Nabi. Walhasil pas Nabi ngaji itu ada orang miskin minta terus sama Aisyah dikasihkan. Ya spontan. Wis biasa lomo. Ketika Nabi kondur tanya, "Ya Aisyah, saya katanya mau kamu kasih makan." Terjawab Aisyah, "Wah itu ya Rasulullah sudah habis tadi tak kasihkan orang miskin." Mestinya dugaan awal kita kan cara kita khawarit. Bojo mbek wong liya mbok dhisikno wong liya ngono. Cara kita napa? Bojo mbek wong liya mbok dhisikno wong liya. Abot bojo abot wong liya. Khawarit napa? Tapi Nabi oleh ngendikan malah lucu, oleh ngendikan nubuwah tenan. Ya Aisyah kamu salah. Sing mbok kayakno sing ijek abadi, mergo dicatet ning langit. Iku sing ijek sah. Mulane terus Nabi ngendikan masyhur itu, wa halaka mimmalika illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa abqaita. Lan jare kanjeng oh rasa iku sing ijek sing mbok sedekahno sing ijek mergo dicatet ning langit. Akhire ulama terlatih. Mulane ulama ku nak sekali sedekah niate ku nabung malah mergo sing ijek ya iku. Sing ning omahmu iku malah ra mesti ilawah. Tapi nak sing mbok kekno wong mbok sedekahno iku sing ijek. Mergo dicatet Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin apa tajiduhu indahu. Lha iku nubuwah. Cara nganggo khawarit, wong liya mbek bojo kok didhisikno wong liya kowe bojo apa? Itu logika nubuwah. Misale ke dadi kiai ana santri nakal, ana kanca ngecewakno. Nek logika nubuwah, mbek pangeran dilatih sabar. Tapi nek nganggo logika setan, gak ngregani kiai. Iku santri model apa? Ya santri model ngetes. Wong kok tak ora tau barang wis bar wedhuse kabeh sudah mulai kabeh wong Ansor jek mbek Nabi. Terus Nabi gawe dawuh, kula jek apal tek hadise. Ini riwayat yang di Musnadu Ahmad. Amatardona ya ma'syaral Ansor. Ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Delok le. Wong-wong padahal aku jek ono. Lha aku lho Rasulullah Muhammad jek ono. Tak kei wedhus do mulai, tak kei unta mulai. Delok le. Angger entuk unta entuk wedhus nabine ditinggal.
Lah kowe sok ben mulih mbek aku. Mulih mbek aku mbek wedhus. Wah, Ansor wong yo milih mbek jenengan ya wis akhire Nabi mulih bareng wong napa? Ansor. Dadi akhire wong beduwi-beduwi untuk wedhus, untuk unta, wong Ansor untuk Kanjeng Nabi. Lha iku sedekah Rasulullah ketika hajjah wada, Nabi sempat pidato al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing uripi kowe ya wong Ansor, aku sok ben mati ya bareng kowe. Lalah Kanjeng Nabi disarekno teng Madinah musyarrafah. Ora disarekno ning Mekah. Mergo wong Mekah ku bedua. Untuk wedhus ya mulai, untuk unta mulai. Nabi dibaroe ngaji-ngaji sik to apa iku ora langsung mulai. Berarti wedhus mulai. Ansor ora. Lah iku terus masyhur pidato Nabi, "Amatardona ya ma'syarul ansor ayyarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah." Akhirnya Nabi wangsul teng Madinah bareng sahabat Ansor. Saiki dadi barokah wong Madinah sugih mergo ana sareane Nabi. Cara ora ana sareane Nabi Madinah iku tutup. Mergo ora ana ibadah haji sing terkait tanah Madinah. Semua ibadah haji rak seputar napa? Berarti wedhus mek Kanjeng Nabi barokah awet ndi? Nah, iku logika nubuwah. Padahal orang Ansor sempat terprovokasi logika Khawarij, tapi mereka cepat sadar. Ya mereka cepat napa? Sadar. Dadi kula suwun jenengan dengan saya dengan jenengan kudu di logika napa? Nubuwah. Misale disalami templek santri sanggep ae santri latihan sedekah muga-muga barokah. Nah, ana sing ra salam templek sanggep ae kiyaine latihan sabar ya barokah. Padha barokah. Nak cara kula nggo ngringakno hisab padha enake. Artine nak entuk salam templek kang ngringakno hisab ra diamuk bojo anak, mergo kiyaine iso urip, paham ya? Dadi iku yo ngringakno napa hisab. Lah ya misale kiai ra entuk salam templek blas terus anak bojone kelaparan kan ditakoki pangeran. Paham ki? Gara-gara kiai iki kalau anak bojo kelaparan kan yo repot. Tapi nak kabeh wong salam templek engko yo ketisab pangeran mbok gopo wae ngono. Artinya sing alami ngene sedengan pas pokoke sedengan mun bener kabeh pokoke. Soale anggere nganggo logika nubuwah kabeh napa bener. Iku logika nubuwah. Paham kowe di bojo ya ngoten. Kowe nak bojom damai iku ngamalem ngenteni mbok sedekah. Mbok nafakahi lagi untuk ganjaran gitu. Tapi nak bojom ngamuk, sabar tok ora modal untuk ganjaran. Ayo abot di. Cara aku abot sedekah, aku sering ra duwe dhuwit, dadi nak kon ngamal ngenteni ngetokno dhuwit abot ganjaran. Lho kadane kok ora siap. Mboten napa-napa dilatih. Lho memang di antara ibadah kan wal kadhiminal ghaidha kan ngendhalekno napa? Alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra. Iku jelas abot kan sedekah, ora di dhuwit. Tapi nak wal kadhiminal ghaidha kan gak modal. Ngempet emosi wal afina anin nas gak gampang tersinggung. Tapi wong saiki nganggo logika Khawarij. Oh, jamu wong wedok gak diomongi, mari nelucak gak ngregani wong lanang. Wong wedok gak ngregani wong lanang. Tapi apa ana regane iku masalah rega-reganen. Paham gitu terus kula suwun logika Khawarij itu dihilangkan jauh-jauh. Dilatih ngangge logika napa? Logika napa? Nubuwah. Mulane kula sering maca hadis asline mboten kok kepen darani alim mboten. Kula ndek kepentingan gak ada niat supaya terbiasa atau familiar dengan logika napa? Nubuwah. Misalnya Sayyidah Fatimah niku rak miskin. Saking miskine niku tangane ngapal. Niku bareng sering ngapal Sidina Ali ku sakake, ya Fatimah saiki bapakem iku untuk budak akeh, mbok kowe njaluk. Engko ben kowe tanganem gak ngapal. Sayyidah Fatimah ini ora seneng, ora kepengin mergo dekne zuhud banget. Akhire sowan Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah niki tangan kula ngapal ngeten-ngeten jenengan sukani budak di pembantu kersane tangan kula boten ngapal. Jawabe Nabi, "Kowe tak kei sing luwih apik timbang budak." Maca tasbih ping 33, maca tahmid ping 73, maca takbir ping niku luwih apik timbang kowe ndek budak. Fatimah ya nampa ya ora janggal. Mergo padha logika napa? Nubuwah. Cara kowe apa hubungane? Urip. Apa? Dadi wong tapi harus dilatih, cocok ra cocok dilatih. Nggih cocok ra cocok napa? Cocok ra cocok napa? Dilatih. Sesuai kulino. Kados kula niku sesuai kulino. Iku logika napa? Logika napa? Nubuwah. Dadi wau kados wau ketika bojomu dhuwit dikekno wong utawi daging dikekno wong, jawabe Kanjeng Nabi napa? Iku kliru sanak mbok arani ilang. Mergo sebab sedekahno iku sing napa? Abadi. Kula waca ana hadis iki wa halaka mimmalika illa ma akalta fa'afnaita. Sing diarani rezekimu ya mbok pangan terus entek. Lah nek sing mbok tinggal
Diwaris anak. Lah anak gak wong liya, lah mantu. Lah anak pegatan. Ora ana sing roh, tapi nek sing mbok pangan dadi rezekimu. Klambi mbok nggo nganti rusak. Wa tasaddaqta fa abqaita. Utawa sing mbok sedekahno, lha iku abadi dicatet Allah Subhanahu wa taala. Berarti saiki nek kowe sedekah iku duwe ilang apa sing duwe ijek? Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.